Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, kita ikuti pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran, Lamongan. Pada kajian kali ini tentang dahsyatnya fadilah dan keutamaan dari membaca istighfar. Insya Allah dengan istighfar hati kita akan menjadi tenang. Seperti apa penjelasannya, kita simak bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran, Lamongan. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. An Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhu maqala, ngendika sapa Abdullah bin Umar, inna ing kunna, sak temene kita iku lanang udu, yektine ngitung-ngitung sapa kita li Rasulillah mari Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fil majlisil wahidi, ing dalam lelungguhan kang sepisan mi'ata marratin ing 100 ambalan 100 ambalan qabla ayyaku masak dunia ento ngadeg sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi iku saben-saben sak lungguhan sadurunge kanthi ngadeg jari Abdullah bin Umar, tak itung paling saitik ping 100 Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi ndonga, Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi Gusti ighfir mugi nyepura jalali datang kula. Wa tub mugi nrimo tobat jenengan alayya datang kula. Innaka saestune jenengan anta jenengan iku at-tawwabu, zat kang banget nampane tobat, zat kang banget nerimone tobat, kene Al-Ghafur kang maha pengampun. Kanjeng Nabi ku padahal gak duwe dosa, tapi Kanjeng Nabi ngulangi ring umate sing jibrat dosa. Kayak Kanjeng Nabi gak duwe dosa ku paling saitik sekali lungguh istighfar ping 100 ping 100 ping 100. Lah sampean ping pira? Ping 5. Kadang kala pisan. Dinyudono Kanjeng Nabi nyerokno sampean kabeh supaya ngakeh-ngakeh nunjuk sepuro soale sumbare Gusti Allah ring iblis. Sampira akeh dosane menungso, asal menungso gelem njuk sepuro tak sepuro tak sepuro. Supaya sampean besok nang akhirat gak usah disiksa, gak usah mlebu neraka. Syarate siji, sampean kudu resik teko dosa-dosa. Supaya sampean resik teko dosa-dosa, aja leren-leren cangkeme ngucap njuk sepuro. Dengan susunan kata-kata pirang-pirang iku kena sampean tiru sing sampean senengi. Di antarane Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur ghafur. Lapon ngomong
Abdillah ibnu Bisr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad ngendika tuba bejo kemayangan. Bejo kemayangan mbahne bejo. Sopo wong sing duwe titelan mbahne bejo? Jare Kanjeng Nabi liman keduwe wong wujida kang den cara saiki wujud direkam, den temu direkam. Wong saiki usume rekaman ya. Fi sahifati dalam buku catatane man. No buku catatan ngamale direkam istighfaron ing jaluk sepuro kafiron kang akeh. Gak ana wong bejo ngungkuli bejane menungso. No catatan amale rekamane pirang-pirang istighfar juk sepuro astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ya resik lho dosane. Saengga bijuk nalikane mati boten usah proses repot-repot. Disiksa diobong nang neraka mergo dosane wis resik, mergo saben dina njuk sepuro. Kapan Gusti Allah sing ngendika, sapa ape mbantah janjine Gusti Allah. Mosok menungso awakmu tak konjuk sepuro kowe kok gak gelem. Tak sepuro asal kon gelem njuk sepuro. Jana Al-Qur'ane istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Biasane ya cangkeme iku seneng istighfar. Paling singkat ya astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Biasa no cangkeme supaya jadi kebiasaan. Bila perlu diwajib no dewe saben dina ping pira. Nek gak diwajib no dewe gak iso ya. Sapa wajib no sampean? Pak Guru ra iso, diwajib no dewe. Supaya sama seneng lakoni keapian iku carane kaya ngono. Kabeh butuh latihan lho. Kepengin rasa pe latihan angkat junjung. Kepengin pinter bal-balan latihan sepak bola. Lah kepengin seneng njuk sepuro kudu latihan ngake-ngake njuk sepuro diwajibno dhewe-dhewe. An Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapan ngungu ngono bocah oleh meneng sak nalika ngungu wedi wis sampean sareng lanang tok sing bengok-bengok itu gak biasa kok. Kanjeng Nabi ngendika manutai sopone wong lazima iku netepi man al istighfar ing istighfar. Gelem juk sepuro marang Allah ja'ala mongko dadekno sapa Allah lahu maring man. Mingkul lihamin sangka sekabehing kesusahan farajan ing kebungan. Wa mingkul lidoiken lan songo sekabe kerupekan mahrojan ing kajembaran. Wa rozaqolan paring rizki sopo Allah hu ing man min haitsu la yahtasib sangka sekirane rezeki kang ora kenyono-nyono. Utawa diwalik min haitsu la yahtasib sekirane ora nyono-nyono sapa man ya kena. Kanjeng Nabi ngendika lho, sampane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngake-ngakeno istighfar, pokoknya gak leren-leren maca astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim,
janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungahan, gak bakal susah uripe nang donyane. Kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindu-pindu. Nah, gelis tutup. Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Nah, sing apik istighfar sing kanggo iki supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Kaya nek hadis liya gandengane iki ya, hadis iku berkait ya. Satu dengan yang lain, susunan kata-katane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi iso ndadekno sampean ilang apese kesusahane lunga. Subhanallahil azim iso ndadekno kulli doiken makhrajan. Tapi subhanallah astagfirullah iso nekakno rezeki sing gak kenyono-nyono. Iku nek iso diwaca paling saithik sedina suwengi ping 100 supaya sampeyan gak susah bisa uripe. Kesulitane lunga sedaya rezekine gampang, gruduk-gruduk mara teka dol bakso nek iso tuku montor sedan sing mewah. Lho. Gawe warung nek iso tuku pesawat terbang. Wiritane istighfare subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Paling saithik sampun ping 100 apa maneh sampean iso maca sadurunge salat subuh. Wah, luar biasa ini. Bukan main, gak ono tandingane. Gak iso ya mari salat subuh. Subuh waktu cocok kanggo urusan njaluk duit. Deling-eling titeni supaya besok jaga kebingungan teko pondok kok kebingungan kerepotan sandang pangan gak tau wiritan sawangane. Sama nondoke turu sampai lemu-lemu. Lambine ben wulan ganti. Awake mekar kaya sapi. Apa dungane? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Rawan nyeritakna wing hadis sapa Abu Daud lan Ibnu Majah. Hadis riwayatno Abu Daud. An Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma asarra man istaghfaro ma asarra ora diarani netepi dosa. Man sapa wong istaghfaro kang njaluk sepuro sapa man. Wa in ada senajan baleni sapa man. Fil yaumi ing dalam sedina baleni dosa sampai ina maroping 70 ambalan. Asal tak sampean sek gelem juk sepuro senajan saben dina nglakoni dosa ping pira sek ora diarani wong sing netepi dosa ta lengganan dosa. Aja lali biasa nunjuk sepuro khususnya nek mari sembayang aja pisan-pisan ditinggalno njuk sepuro ring Gusti Allah. Pirang-pirang carane Kanjeng Nabi ngulangi sampeyan njuk sepuro. Apa maneh dikoordinir imame makmume sak masjid padha ngetutno bebarengan. Wah, tambah luar biasa. Mari salat gelem njuk sepuro
cocok karo ajarane Kanjeng Nabi lantaran maca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wis sak pirake dosa lir kadya klambi kotor kenek bletokan omah nganggo renso ya gak peduli sak pirake kotorane resik sedaya. Rawahu Abu Daud at-Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun, hadis gharib. Anil Aghor al-Muzanni radhiyallahu an qala Aghor qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yaumi mi'ata marrah. Innahu sak temening kelakuan iku la yughanu ala qalbi, yektene ketutupan ning ngatasé atiku. Aku kok siji ning dina mboyo kok bingung ae. Wa inni sak temene ingsun la astaghfiru njaluk sepuro ingsun Allah fil yaumi dalam sedina mi'ata mar ping 100 ambalan. Sapa sing bingung kesusahan atine ketutupan mbah ana apa sebabe gak ngerti carane ngilangi kerepotan kesulitan, cukup ngake-ngake nunjuk sepuro niso sampai ping 100 kunjuk sepuro yang ngetokno sinar putih. Lah biasa wong apes iku sinare ireng. Nah, supaya sinar ireng iso lunga, sinar putih iso mlebu, awake disterek lantaran istighfar njuk sepuro. Rawahu Muslim an Mazian Zaid maula Rasulillah. Songo Zaid terus saiki babune Rasulullah wong sing dimerdekakon Nabi. Kanjeng Nabi duwe pelayan jenenge Zaid. Tau dadi kawula dimerdekakno awit cilik melok Kanjeng Nabi Zaid. Ana sak temene Zaid sami aku krungu Zaid Nabi yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo ngendika sapa Kanjeng Nabi mangkola utahe sapane wong ku ngucap maning astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, kaya sing diwaca nek kapan mari sembayang. Soal ono astagfirullahaladzim gak ono sakarepe, soal gak padha itik-itik iku barang biasa, aja digedhek-gedhekno. Muga sing nulis hadis iku dudu Kanjeng Nabi, sing nulis hadis dudu sahabat, sing nulis hadis iku sudah 100 tahun lebih sausé Kanjeng Nabi sedo, baru ono pencatatan hadis. Soal ono sele genje itik-itik barang biasa. Wong saiki sampean gek nyateti sejarah Bung Karno gek pirang tahun mesti wis sele genje, gak padha. Oh Bung Karno tau ngene, Bung Karno tau ngono, mesti sele genje. Padahal saiki sono komputer, ono macem-macem pembukuan. Apalagi nyateti dawuhe Kanjeng Nabi sudah ratusan tahun sausé Kanjeng Nabi sedo. Lah biyen gak ono komputer, gak ono foto, gak ono rekaman, sik durung ono pulpen kaya sampeyan nulis sik nganggo angus, durung ono kertas kaya sempurna ngene. Jadi gedhek-gedhekno lah, kadang-kadang menungso gedhek-gedhekno perkara beda saiki digedhek-gedhekno kaya-kaya. Ghufira mongko den sepuro lahu kaduwe man wa ingkana senajan ana sapa manu farro melarikan diri man minazahfi sanga barisan perang. Gak ana dosa gedhe ngungkuli melarikan diri teko barisan perang.
biyen perang pakai ya iku bedil pakai pedang, saiki perangnya pakai pendidikan. Nah saiki gantine kaya apa, nek ana dadi guru madrasah, nek ana kiai gawe pondok, santrine pirang-pirang sing ngaji guru madrasah, santrine pirang-pirang sing sekolah dadakan ditinggal geletak, madrasah ditinggal ing Malaysia mergawe nok kono, madrasah korat karit, santrine korat karit. Iki gede-gedene dosa. Soalnya ngulang madrasah iku ganjarane gedene setengah mati, tapi nek melarikan diri madrasah ditinggal muridnya keleleran gede-gedene dosa. Hati-hati lo, sawane mimpin aja nganti digeletakno Gusti Allah gak keduga. Iku dosa paling gede Gusti Allah gak keduga, padha karo Nabi Yunus. Nabi percontohan Nabi Yunus itu berjuang agama ana siji ning desa. Desane nakale gak kaya menungso, dadakan Nabi Yunus frustasi melarikan diri. Nyabrang segara diuntal liwak gede, itulah Nabi Yunus. Tapi asal sampean gelem juk sepuro nek mari salat lantaran maca astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, apa maneh sampai ping 3 gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Nung ngene kok ana wong gak gelem maca, alase diwaca bareng-bareng. Lah diwaca bareng kena apa ta? Wong ngaji piye diwaca bareng ngene. Senajan Kanjeng Nabi biyen gak tau lho meraktekno ngulang kaya sekolah ibtidaiyah, sekolah sanawiyah, sekolah aliyah, pemane ngaji kaya ngene gak tau jaman kaya prakteke lungguh bocah sakmene akeh. Tambuk yo aja digedhek-gedhekno. Wong istighfar diwaca bareng-bareng mari sembayang bae lho kok dilokno. Tapi nek ana domino bareng-bareng malah gak diapa-apakno. Menungso ngono gak nang buong kowe. Aja diamini ya. Rawahu Abu Dawud wa Turmudi wa qala Turmudi gharibun hadis gharib. Pan Abi Bakar Siddiq radhiyallahu an qala Abu Bakar Siddiq sami tu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ngendika aku sijining dina krungu Kanjeng Nabi ngendika kaya apa? Ngendika kaya mengkene. Mamin abdin ora ana sapa kawula yudhnibu kang nglakoni abdin dzamban ing dosa. Nek ana menungso nglakoni dosa, fayuhsinu mongko bagusi abdin at-tahur ing wudune. Mari nglakoni dosa iki arep sembayang tobat cah. Terus gelem wudu sing apik, kecuwik wudune gak kesusu-susu. Sumaya kulo banjur ngucap sapa abdin, sumaya kumu banjur ngadeg sapa abdin. Fa yusolli mongko sembayang sapa abdin rakaataini ing 2 rakaat. Mari wudu terus sembayang tobat 2 rakaat. Sing diwaca sakarepe. Sing paling apik kulya karo kulhu. 2 surat sing karo-karone bersinar putih. Kulya kulhu. Sumaya astaghfir wa kari-kari njaluk sepuro sapa abdin Allah ing Gusti Allah ila ghafarallah angin nyepuro sapa Allah lahu maring abdin. Menungso ta maring nglakoni dosa sak pira gedene dosane. Nek maring nglakoni dosa nang wudu yo mari wudu nang sembayang tobat 2 rakaat. Mari ku njaluk sepuro ring Gusti Allah sak pira gedene dosane di sepuro sedaya.
nek iso njaluki sepuro nganggo susunan kaya wingi sing diterangno, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Diwaca ping 3 utawa ping 7 wis gampang aja kondo-kondo. Iki rahasia iki kanggo umbah-umbah dosa sing kaya apa resik entek babar blas. Dititeni masih gak mari nglakoni dosa, nek iso sedina sungi dilakoni senajan mek sepisan ya apa terserah sampean, waktune bebas. Biasakan sembahyang tobat. Iku hadis loro wingi karo saiki iku berkait. Sumakora banjur maca sapa Rasulullah hadil ayat iki la ayat walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Walladzina utai wong akeh idza fa'alu nalikane nglakoni sapa alladzina fahisatan ing kaelekan utawa dosa-dosa auzolamu tongani ngoyo sapa alladzina anfusam ing awak dhewe ne alladzina zakaru mongko padha eling alladzina Allah ing Gusti Allah. Wong ta nek mari nglakoni dosa senajan segedene sak pira dosane asal gelem zikir marang Allah lantaran juk sepuro di sepuro Quran lho sing ngendika Gusti Allah sing dawuh sapa ape gak percaya. Ila akhiril ayat terus no dewi sampai pukasane ayat. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Turmudi wa qala Turmudi hadisun hasan. Utai hadis mau hadis kang bagus. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, mangkola khina ya'wi ila firasyihi. Man utahe sapane wong kala iku ngucap man khina ya'wi nalikane mapan sapa man ila firasyi maring lemeke man. Sopane wong sing mapan turu gelem njuk sepuro. Ape turu lho njuk sepuro dhisik. Sapa ngerti turune langsung rindi ring kuburan diuruki wis gak usah tangi maneh alias langsung mati. Wong turu ku setengah mati diarani urip dirasani gak ngerti dipisoi gak rumangsa diarani mati kok ambekane sik ana dadi setengah mati. Kadean aja lali nalikane ape turu njuk sepuro dhisik lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marratin 3 ambalan. Gufiro mongko den sepuro dzunuba wa pira-pira dosane man. Wa ingkana senajan ana apa dzunub iku mislazabatil bakhri lirkat yo saake untuke segara. Wa ingkana senajan ana apa dosa-dosa ya dzunub ka'adata waraqi sajar saitungane godhonge wit-witan. Wa ingkana senajan ana apa dzunub adata romalin saitungane wedi alijin kang jeru. Wa ingkana senajan ana apa dosa ya dzunub adata ayami dunya saitungane dina-dina ning donya. Ana tak akeh ngungkuli iki akeh ka ana. Akeh kaya banyu segara, akeh dosa kaya jumlahe godhong nek donya,
akeh dosane kaya hitungane wedi sing jero. Ya nek wedi segara, wedi padang pasir. Ewonan kilo wedi tok kaya gunung. Dosane kaya jumlahe dina ana ing donya. Asal sampeyan ape turu gelem njuk sepuro. Lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullah nyuwun pangapura kula ing Allah. Alladzi la ilaha illa huwa ora ana pangeran kejaba Allah. Al hayyu kang urip, al qayyum kang jumeneng, wa atubu lan tobat ingsun ilahi marang Allah. Ayo aja lali nek ape turu. Diwaca ping 3. Sampai saking nemen Kanjeng Nabi nyontokno sampai luar biasa. Wis tah gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Wong khet oleh maca iki dudu Quran. Wis diwaca dereng. Mulai kapan? Kene kober. Jolali lakon-lakon sing enteng-enteng wacanane kaya ngene iki tapi luar biasa manfaatnya, jangan dilupakan. Soalnya ngaji iki hanya milai kaya tahlilan enteng-enteng wacanane sing gede-gede manfaatnya. Diceritakno nggal siji hadise. Rawahu Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun gharibun. Iki kejaba diulangno sampean jek gelem praktekno, tapi sing paling penting diteni tugas sampean ulangno yo. Kandakno khususnya ring bapak ibu sampean, keluarga sampean nek mulai dikandani, mboke aku mau ngaji diulangi Pak Yai ngene mboke. Nek sampean ape turu aja lali ya mboke ya. Maca ping 3 astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wah, gak peduli dosa sampean pira, di sepuro sedaya. Kandhani maneh tangga kiwa tengene, tugas sampean iki bukan kok mek nglakoni kaapian tok kanggo kepentingane awake dhewe, tapi tugas sampean ajak wong kabeh supaya nglakoni apik. Sampean oleh komisi ganjarane. Iku tugas sampean calon-calon pimpinan. Saya baru ditatar no kene saben esuk sore. Fadlula haula wala quwata illa billah. Utawi iki keutamaane maca la haula wala quwata illa billah. Di antara sing enteng wacanane gede ganjarane sampai gak kena dihitung saking akeh maneh, yaiku la haula wala quwata illa billah. Nek diwaca teko cangkem sampean sing ngetokno biyon-biyon sing luar biasa, hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun, bisa dadi kekayaan sampean ana ing swarga kono. Hadisnya diriwayatno an Abi Musa Abdullah ibnu Qais radhiyallahu an qala Abi Musa kuna ono sapa kita iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi safarin ing dalam siji ning lelungan, aku pas barengi Kanjeng Nabi waktu lelungan. Lunga jaman Kanjeng Nabi numpak unta. Lunga saiki numpak pesawat. Bapak biyen ana montor ra penak numpak unta glanu gak teko-teko nggone. Pakola moko ngendika sapa Nabi, ya Abdullah bin Qais, Abdullah bin Qais, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira. Alakan zin ing atase gedhong min kunuzil jannah sapa pira gedhonge swarga. Sampeyan gelem tak sudono. Sarana sing iso ndadekno sampeyan kaya raya ana swarga. Duwe istana-istana
sing gedene setengah mati gelem tak sudono fakultu ngucap ingsun bala nggih ya Rasulullah sendika dalem Gusti Rasulullah kula sampean sanjangi nglampahi napa kanjeng Nabi qala Rasulullah qala sapa Nabi ya Rasulullah kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Yo saben tahlilan nak maca ngucap sira ing la haula wala quwata illa billah. Jangan ngenteni tahlilan dipimpin tapi nek iso ijen-ijen sampean maca wajibno dhewe awak sampean saben dinane ping 100 upamane maca la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Sing iso sampe ngetokno swara cek aurane luwih jelas, luwih abot timbangane tasbih diumetno sampai saumetan lumayan ping 100. Lho kaya ngene tau gampang iki kesempatan sama nok pondok gampangnya luar biasa timbangane sekolah gurune gak ono luwih apik lha apa ngrasani tangga ojo dah guru gak teko ya wis sing penting aku tak ndolek ganjaran sing luwih gedhe ganjarane timbang sekolah lantaran maca la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata illa billah. La iso ta ndane oleh sampe iso ngordine kanca sampe kanca timbangane keluyuran nok njaba konangan keamanan dadi perkara kene tak pimpin ping 100 la haula wala quwata illa billah. Pak guru teko sik Pak guru gek wiritan salah karek teko kari wayahe teko durung teko lah gampang ta lho kesempatan sama ndolek ganjaran wong ngene kono cah pondok besok nok swarga kere ganti popo goblok rungokno kupinge dijenjet ae anting-antinge yo sing kudunge mempet dijanjet saiki cek krungu sone nganggu ngae gak apa-apa eling jolali lo Ankoes Ibnu Sa'ad radhiyallahu anhu qala ngendika Koes qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aduluna ta ora nudono ingsun ka ing sira ala babi ning atase lawang min abwabil jannah sanga pira-pira lawang-lawang swarga. Kanjeng Nabi ngendika marang Qais bin Sa'id gelem tah kon tak sudono dalane nuju ring swarga lawange swarga nek kon gelem maca iki wah besok karek ngleboni swargane. Kultu ngucap sumbalang nggih Kanjeng Nabi kala ngendika Rasulullah la haula wala quwata illa billah. Lho hadis sahih kabeh sing dhisik akhrajal Bukhari wa Muslim sing kari rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun. Lho kabeh iki dikumpulno ana ing tahlilan sebab iku setan-setan berusaha dan berbagai cara untuk ngaramno tahlilan. Wong ngaramno tahlilan bolone setan. Nondi kono pinggir wetan kono. Nek gak bolone setan gak mungkin. Ayo hadise sahih satu persatu tak terangno nggal siji. Ada macam-macam cara bolone Nyai Roro Kidul teko Jogja ngono lho. Ono wae. Iki critakno nggal siji sampai saulan lho. Dalile tahlilan nggal sitok pengen mlebu swarga nggawa kunci dhewe tanpa mbukakno. Kanjeng Nabi ngendika sing seneng maca la haula wala quwata illa billah dah aja ngenteni dipimpin tahlilan wak mudin maca dhewe nang omahe diwajibno dhewe la haula wala quwata illa billah. Lho bejo-bejone wong sama dipondokno ibu sampean malah diulangi kaya mengkene kabeh iki digiring mlebu swarga gak krasa.
Titeni temenan, aja nganti dilalekno. An Hazim ibnu Harmalah al-Aslami radhiyallahu an qala, ngendika sapa Hazim, marartu liwat ingsun utawa mlaku ingsun bin Nabi bareng-bareng karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siji ning dina aku mlaku bareng karo Kanjeng Nabi, jarene Hazim. Faqala Rasulullah limare ingsun ya Hazim, Hazim, akhir ngake-ngakeno sira min qauli la haula wala quwata illa billah. Fa inna sa'tamani la haula wala quwata billah iku mingkunu zil jannah saing gedonge swarga, kekayaan nang swarga. Kanjeng Nabi ngendika Hazim, sing akeh yo, sing akeh maca la haula wala quwata illa billah. Yaiku lho bacaan sing iso ndadekno sambusuk kaya raya ana ing swarga. Apa maneh ta sing kita doleki omah kita ana swarga, aja nganti ana swarga kere gak ndek apa-apa. Sarana sing iso ndadekno sampean kaya raya ana swarga yaiku tahlilan. Tak sirtano nggal siji dawuhe Kanjeng Nabi. Hadis sahih kabeh lho iki. Gak sahih gak dilebokno rene. Rawahu Ibnu Majah, nyeritakno hadis sapa Ibnu Majah. Diteni temenan, kabehan kabeh kudu dadi pimpinan. Pimpinan katean diwajibno kenapa ta nek pondok Sunan Derajat nek ujian SMP tingkatane kok wajib apal tahlilan, sing gak apal gak oleh melok ujian. Walat dunia akhirat sampean wis dadi putusane pondok Sunan Derajat. Kadek melok ujian SMP durung apal tahlilan, dongakno muga-muga ilmune gak barokah. Ayo, awas temenan lho. Di Sunan Derajat iku sing pesen temenan, gak peduli NU, gak peduli Muhammadiyah, nek sekolah no SMP Sunan Derajat, kadek ujian SMP wajib apal tahlilan. Mergo apa rungokno dalile nggal siji kene kepengin nyeret murid-murid pondok Sunan Derajat cek iso mlebu swarga, cek iso dadi wong kaya raya nang swarga dengan berbagai cara kene usaha macem-macem cara lan gak aji-aji pengawuran ya. Ana dawuhe siji Kanjeng Nabi sing cerita Fadlus sholat utai utamane maca sholawat wassalam, maca salam ala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi. Wis dosa iku macem loro. Ana dosa urusan sampeyan karo Allah, jareno Al-Qur'ane hablum minallah. Ana dosa antara sampeyan kali sampeyan, jareno Al-Qur'ane hablum minannas. Dosa antara sampeyan karo Allah iku enteng resikune, soalnya apa? Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Asal sampeyan gelem ngangkat tangan sama njuk sepuro lantaran maca kabeh apa sing tak critakno mau, resi di sepuro sedaya. Tapi dosa sing antara sampeyan karo sampeyan, antar manusia, Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan. Selesaikan sendiri. Nek sampean gak gelem menyelesaikan, sida totalan nang neraka temenan sampean. Cocok karo dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an, nek sampean kepengin disepuro sak pirake dosa sampean, dosa antara sampean karo Allah, dosa antara sampean karo sampean, nok Qur'ane Gusti Allah ngendika. Weleh-weleh Gusti Allah ngendika napa? Kosarate fa innallaha ghafurur rahim, Gusti Allah bakal nyepuro dosa sampean. Syaratnya ana 3. Gusti Allah cerita, engko critakno sambil mlaku alon-alon. Lah terus kaya apa Pak nek dosa antara manungsa kali menungsa, nek Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, aja kuwatir. Gusti Allah gawe pengacara sing canggih setengah mati. Pengacarane Gusti Allah ku sapa? Kanjeng Nabi Muhammad.
Sapira kae dosa sampean nek Kanjeng Nabi sing belani dadi pengacara sampean no problem. Ya. Sapira kae kesalahane Pak Inggi nek didekengi bupati no problem. Sapira kae dosane polisi nek dilindungi Kapolri aman. Sapira dosane antara sampean karo sampean nek dibelani Kanjeng Nabi aman. Tak ngono, Kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah. Kanggo apa? Belani mati-matian sampean besok nalikane duwe urusan antar tetanggan. Sing Gusti Allah enggak mau ikut-ikutan. Kate sampean duwe dosa karo tangga sampean gak ditulungi Kanjeng Nabi, kelongkongan mlebu neraka sampean. Pak, apa Gusti Allah gak kuwasa tah nyepura dosa-dosa kita? Sing urusan kali tangga kadek ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi sunnatullah. Begitulah Gusti Allah gawe tata cara, nek diseleksi iku ternyata podo. Jaran Al-Qur'ane walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Nek diteliti Gusti Allah gawe apa-apa kena dititeni ternyata podo. Contone apa gak kuwasa ta Gusti Allah marasno bocah-bocah lanang nalikane lara kadek ngenteni ditulungi Pak Dokter. Ayo Pak Dokter iku alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara. Kadek sampean lara gak ditulungi Pak Dokter, berangkat ring kuburan temenan sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghaffur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran Lamongan. Semoga bermanfaat buat kita semua. Mohon maaf bila ada khilaf. Sekian dari kami, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.